Tricoto kawula nuntun timbalan ingkang adawu Sang Dewi nalika semono tak utus ana ing jaba kok bali malah kowe nuntun Manara Seta kuwi sapa manut saking aturipun menika ingkang nami Raden Anoman inggih senggana dutanipun Sri Rama Wijaya apa pancen mengkono nggih Sang Dewi ini wis meya sawetara apa pancen para nyata yen to sira aranmu Senggana ya Anoman kaluhuran sabda paduka Sang Dewi kula pun Anoman abdinipun Sri Rama Wijaya selawasku aku dadi garwane Sri Rama Wijaya kuwi ora kagungan prajurit wanara nanging sabab apa kok dadi kowe ngaku yen kontaning Sri Rama iki menawi paduka kirang pitados Sang Dewi kula kaduta Sri Rama kinen ngaturaken inggih menika Kendhaga Kencana ingkang isinipun sesupe setya ludira agemipun Sri Rama Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Senggana wonten dawuh Sang Dewi ya aku pitaya yen to pancen kowe dutane Sri Rama Wijaya ya iki wis dak tampa sesupe Setya Ludira iki pancen ageme Sri Rama lan minangka tandha yektine yen to sira ketemu karo aku Rekyan Warasinta aku duweni tandha tresna katur kelawan Sri Rama wujuding kancing gelung ingkang aran Cunda Manik tampan ana aturna Sri Rama ya Anoman Sang Dewi nyatanipun kula sampun saged pepanggihan kelawan paduka Sang Kusuma Dewi Rekyan Warasinta malah menapa mboten prayogi monggo kula dherekaken paduka kula boyong kundur dhateng Pancawati Anoman wonten dawuh aku gelem bali marang negara Pancawati nanging ana syaratipun menapa sarate Sri Rama kudu bisa nugel gurune Dasamuka. Nggih, sedeka ngestaken dawuh. Raya jagat pangestungkara ya aku tak golek jalaran aku ben konangan karo wong Alengka
Taman Suko tak rusake. Dadi ana kethek putih Prabono Taman Suko. Taman Harga Suko diobrak-abrik kaya mengkene wae. Ketiba senjata rante dadi bandan iki. Glaglen bawana sukertane Boy Panepet Semari Jajalanat kethek putih kongkonane Rama Wijaya kelakon dadi bandan katur ngersane Kanjeng Rama Prabu tugel gunungmu kowe. Raden, wonten dawuh Rama. Monyet putih mbok bondo iki sapa? Menika dutanipun Sri Rama Wijaya. Ingkang namipun Anoman inggih Senggana. Wis sampun wantun lanyo-lanyo mlebet wonten patengganipun Dewi Sinta. Malah kumo wantun ngrisak Taman Harga Suko. Iblis langati. Malah saya dhuwur. Jet, Dun. Iki kok
ing atase lungguh wae kaya dhuwure ora jamak. Ki apa iki? Ki mbok sili ganjel apa? Menika mboten pun ganjel. Lah teh piye? Menika buntutipun dipun udal. Dipun leker kangge ancik-ancik kangge lenggah. Iblis lanat. Kowe bener aran Manoman? Iya. Dadi sing jeneng Prabu Dasamuka. Rahwana kuwi dedapurane kaya kowe kuwi layak to layak. Wujudmu kaya mengkono memper yen to kowe ratu Culpak, ratu rakus. Ora pantes urip. Jit, aja nganti kesuwen. Dawisna glondong sing gedhe-gedhe. Anoman ki obongen, Jit. Koko Prabu? Nggih, Wicana. Upami Anoman menika badhe dipun sirnakaken monggo. Saiki mawon namung mbok inggih Koko Prabu sampun ngantos dipun siksa. Sampun ngantos dipun besmi, ampun ngantos dipun obong. Piye? Ya obong ora, kuwi perkarane Dasamuka. Sing dadi ratu ki aku apa kowe? Iki paduka Kanjeng Koko Prabu. Nek apa dadak cawe-cawe. Kok karo Manpresta. Wis gagas gun wong edan. Go ditonton mawon. Jayamrata putra Ngalengka kang pambayun kekasihku Raden Indrajit. Anoman kethek putih kowe wani lanyo tekan Ngalengka gawe geger dene iki bakal napa paukuman kowe diobong ana ngalun-alun iki kelakon ilang nyawamu. Raden Anoman, paripaksa kula nyala matur. Jeneng andika menika sinten? Kula menika kadang wragelipun Kakang Prabu Dasamuka ing Sediamat pun Gunawan Wibisana. Wonten wigatos menapa jeneng andika merpeki kaliyan kula? Ngaten Raden, pejah gesanging titah menika boten karana uruping geni. Pejah gesanging manungsa menika kapurba dening Gusti ing kakarya jagat nadyan. Panjenengan badhe dipun besmi nek pancen kodratipun dereng dumugi sirna tartamtu mangke wonten sarana. Namung Raden, kula namung titip peling dumateng paduka Raden Anoman nggih Raden Senggana kala mangsanipun ing tembenipun kula badhe kepengin suwita kempal kaliyan Sri Rama. Kula pujiaken Raden paduka badhe kalih saking dahana. Jenengmu Anoman. Ya kowe kuwi sapa? Aku Adi Kinasih Ngalengka jenengku Ki Lurah Togok. Lah sing mburi
Bambange disumbilung. Kowe arep ngopo nyedhaki aku? Wah, kowe iki jane mesake Anoman karo kowe. Kowe iki dibondo, kowe iki arep diobong. Ya wis karepen ora dadi ngopo. Neng aku mesake. Aku nggawa panganan, kowe gelem mangan. Ya nek pancen kepene pangan aku. Apa wae sing mbok wenehake bakal tak pangan. Nggawa kruwutan nang kuwi gembili. Eneng tales, eneng jagung, gelem apa? Ya apa wae sing mbok wenehake. Ning aku ora iso mangan. Oh iya ya kowe iki dibondone tak uculi aku ya gebuki karo wong Alengka. Wis kowe tak dulang gelem ya? Iya, gelem. Iki mau eneng uwi eneng gembili. Iki jenenge mbelung mau kowe iki ngekaki apa karo aku? Kuwaci rebu. Wih. Abene nyamikane para sinden-sinden. Ben aja turu kene nggo kletik-kletik. Ya sangka bon-bonte aku ki mesake karo kowe Anoman. Aku meling karo kowe ya ki lurah togo karo kowe mbilung. Piye mak aku njaluk tulung. Omahmu si werana janur kuning. Omahku? Iya. Ndurum piyakmu ki weneh ana janur kuning. Menapa? Ben ketok. Ben ketok? Iya. Ketok piye wis to kowe bakal ngerti dhewe kono ndang nyingkira. Kowe ki arep diobong ya wis karben. Aku diobong ora apa-apa. Wis ayo lung nyingkir lho. Mas padakno nyobor sing wis murup mangalat-alat glondong sing sak prangkul-prangkul kuwi tak bludro nganggo Sendhawa gandha rukem sak pitutur sepeda gampang kobok mamprung nyawamu ajut dadi awu. Mangalat-alat sang Anoman kaobong putere garing Alengka mangalat-alat nadyan makatena Senggara Sigra Triwikrama Anoman bisa dadi segunung gedene ngubal-ubal geni negara Alengka den obrak-abrik kobar dening geni Alengka kobong.
lakon kubar dadi awu dilajat apa entek negaramu Ngalengka. Wah, adalah wah, wah, gede kopong, Bebles lanat, bedes buset, Panoman gawe geger, kubar dadi awu, wis ora ana sing butuh siji-siji yo. Wah, ning kae kok dadian ning omah cilik, omah ming sakmono mongko payone we welit, gedhek, ini kok malah isih utuh. Dhuwur kok eneng janure kuning. Kae omahe sapa kae? Kok sing diutuh kae omahe sapa? Nggih. Dalem kula. Piye? Dalemmu? Nggih, griya lah. Dadi omahmu? Nggih. Lah kok ada-ada mbok uncai janur kuning ning ngempyak iki. Ben piye? Lah sing ngertos sinten? Niku nggih wong dawuhe para sesepuh rumiyin. Nek bangsa ketiga dawa ngoten niku dhuwur niku kan ngekeki janur kuning kala mangsane ngen nglapar ngiringan nika kan ngekeki pring selenjer kan ngubet-ubeti gombal. Ngoten niku. Karepe ben apa? Ben slamet ngoten mawon. Nyatane ngen kula nggih sewuto. Ora, upamane kok direki macik ngoten mawon, bul ngoten mawon. Nyatane rak boten. Iya kok piye negaraku Ngalengka iki ludes keles dadi awu iki.